Untuk warga rentan khususnya, kami himbau agar tetap berhati-hati karena kasus COVID masih terus bertambah. Demikian sekilas info. Ini sih, sebelum berita info COVID kok malah meningkat. Berita COVID ini? Ini radio ini mah, iki piye Pak kok malah meningkat iki? Ada wargane kene iki ono penderita. Yang penting warganya kita sudah prokes. Kalau ada yang kena harus segera ditindaklanjuti. Gen tidak menyebar luas ke warga yang lain. Bu Lurah, Bu Lurah. Kenapa? Kula niku badhe lewat daleme Bu Nik. Boten enten sing ngirim mek Bu. Bukannya sampun wonten jadwale, Bu. Lah niki jadwale sinten? Jadwale Bu Endang Bu. Wong ndek wau niku kula badhe lewat ing daleme Bu Nik niku terus kula mau nguruki Bu Endang kula tangkleti kok boten ngirim. Sorene nggih padha bingung maeng nggih angel. Niki sementara tak sing ngirim kula riyen. Kula ngoten mawon kula tak nyuwun pamit. Nggih, telepon Bu nggih. Assalamualaikum. Salam. Tak koordinasi karo PKK ku dhisik ae. Assalamualaikum. Halo Bu. Program Pok Jatiga winginane kan nandur-nandur, iku wis do wayahe ngunduh apa durung? Niki PKK badhe ngadakake rak sedekah. Tandurane nak sampun woh distorke teng bare dusun nggih. Kangge nyumbang penderita Covid sing isolasi mandiri. Nggih ngoten nggih Bu, laksanakan nggih. Wassalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bune sepurane aku wingi gak iso, jatahku gak iso ngirim yo. Iki mau nek balik desa ono rak sedekah. Loh, beda mbak bantu. Tiwas aku dek wingi melayu. Jebule Covid iku ora kayak berita sing isine meden-medeni wong. Ya wis nek ana tak melok nyumbang. Pakene ya Bu nih. Nggih, matur suwun ya, Bu. Nggih. Kula masakan nggih. Matur suwun ya, Bu Endang. Nggih, nggih. Waalaikumsalam, Mbak Siti. Purane nggih Bu, kula ndek wingi mlayu. Mbak Siti. Niki Bu, jajan dilarene jenengan. Matur suwun ya, Mbak Siti. Ngoten kula nyuwun pamit riyen nggih Bu. Ya, Assalamualaikum. Lah, Bu, kasih kena jajan lagi. Alhamdulillah, Nduk, iki dibantu warga Pegak. Iki jajan-jajanan untuk jajan wajib. Wis ngomong Mas. Ayo tak masano. COVID bukan aib. Kami, tim penggerak PKK dan Desa Wisma Desa Pedak bergandeng tangan melawan COVID-19. Dawisku Oda, iso